Cek. Sugeng Dawu sebagai mawon.
Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jam pira? Cek sore kok ro. Masuk ngantuk. Masuk kok ana sing jawab salame to wong panggone yo ning ngarep ngene lho. Kula bali nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, wong ngene ya atiku rada lega nggih. Wala-wala penontonnya jan luar biasa nggih. Dalannya sampai gak iso dilewati. Gak iso liwat. Nggih, matur suwun niki kagem Bapak Ibu ingkang kagungan kersa nggih. Nggih. Pak To. Pak To. Oke, Bu. Bu To. Kok Bu To? Aku supe kok Mbak Re. Nggih dalam rangka acara tasyakuran seneng-seneng nggih. Nggih. Di Rafasya yang ditokli. Iya. Diketok hanya sekali maksudnya nggih. Nek berkali-kali kok habis tidak tak tersisa. Muga-muga tambah pinter sekolahe. Amin. Tambah pinter ngajine, tambah soleh. Migunani tumrape wong tuane, migunani tumrape nusa bangsa lan agamane, iso ngangkat derajate wong tuane ya besake mbaikin nggih. Sing penting apa yang dicita-citakan di Rafasa, Nggih. semoga tersemogakan dan tercapai. Amin. Pokoknya yang hadir malam hari ini semuanya kudu akan semoga sehat selalu saudaraku. Iya betul sekali. Ya piye awak dhewe nek sanang duga seti kan iso diitung hanya beberapa kali jarang nggih. banget, nggih. Muga-muga saged jalin silaturahmi kali masyarakat Kembang khususnya nggih. Nggih. Seduluran selawase muga-muga saged pinanggihan di lain waktu. Nggih, Iki kodhoke amin. sapa iki kok Kok ana menculot? kodok? Asaku ana ya ki mau ya sapi. Aku nek ngipi lho tom-tomen terus aku. Iya, gara-gara kodok ndek gawa ngipi lho, Mas. Angge pokoknya diatur baik buat Pak Tan keluarga mugi-mugi Nggih. pinaringan adem ayem. Amin. Panjang yuswa sak bibare ini Bali Wahyu Manggolo rezekinya saya kebak ora kok loka. Nggih. Saya tambah berkah barokah. Amin. Nah, WML yang hadir juga selamat malam semuanya. Salam, Banyak Topi Mangkok sekali juga. nggih. Wala kawasan Tayung, Gunung Wungkal, Margoyoso semuanya Semuanya alhamdulillah hadir. Jepara wow. Hadir semua. Nonton streaming. Ya ampun. RHS Hotel juga Eko Eko Wahyu, Wahyu. selamat bekerja sama. Yuk Nggih. cas libur nggih. Nggih. Pamuna saking tuan rumah. Niki. Mbak ini ada apa niki? Saking tuan rumah. Anak lanang tombok kangen terus tekan mati. Iki mang ono sangune apa ora? Ono abang-abang kayak iki lho Ngono gaunku. ya maraya aku melek. Kirim salam buat teman-teman di kapal Bumas Profit yang di Banjarmasin. Oke. Salam dari komandan hati-hati dalam pelayaran Bestri. Hati-hati ya, Mas, ya. Walau yang sedang berlayar muga-muga tansah pian selamat nggih. Nggih, amin. Untuk rezeki sing akeh. Along terus ngonten nggih sayang Nggih. nggih. Heeh. Dek wau ki saking Sambong wonten kasunyatan. Iya. Saking Lekses wonten Dawe Asmara. Oh, niki streaming semua nggih yang kirim Nggih. lagu nggih. Yang tadi kecil. Ini. Niki saking tulisannya apa iki Mas? Aku gak mudeng tulisannya kayak dokter kok. Nyidati. Nyidati. Nggih. Niki sunane kalah weton nggih. Heeh. Ini apa? Waduh, iki garing iki mau garing-garing. Iya. Loh, Kandhani, Kak. Aku gak wani maca mlane tak pasrahno kowe. niki salah amat napa pripun? Niki Wahyu Manggolo lho nggih. Oh, saking anggotane. Niki dari grup anggota Ketoprak Wahyu Budaya. Oh, saking Pak E. Saking Oh, Bapak badhe disawer. Walah, seduluran nggih Pak nggih kalian Wahyu Manggolo nggih Pak Nah, nggih. nggih. Saking ageng juga seti sunane wonten Tombowati mangken katuran. Napa jenengan sangoni Pak? Disangoni riyen, Mbak Ro. Oh nggih. Ya, Ya Allah, Allah. Pak. Iki mang ndak sing 1000 ndak neng Sesuk nyeblok nang ngopi ndi lek. nawon 1000 ning nggo parkir nang warung. Ngono, ditarik parkir piye? Ning warunge kono. Iya wis ora masalah mangken katuran. Sedulur blok sedulur katuran Mas. Saking tuan rumah wonten Tombok kangen. Nah, kangennya ditambani dhisik. Tombok hati mengko Mas. Engko lagi atine, Mas. Nek atine ngono. rodok panas engko tak tambani Ya, ya. ngono. Ya, suwangga.
muntel iki lho. Ora apa-apa, ora muntel. Wonten to Mbak kangen sampun katuran nggih. Niki segenap dari tuan rumah salah satu permintaan panjenengan sudah saya kasih. Iya. Bila ingin tanduk lagu atau Monggo. ingin sawer menyawer mohon ampun mboten pekewo ngaten nggih. langsung Anggap mawon niki gawene jenengan piyambak ngoten Trek nggih. gawene Pak To dhewe lho, Ro. Ngono ya, terus gawene Pak To ya, Dik ya. To. Ning aku rene wengi beles kok, Dik. Ora iso apa jenenge Kenalan. langsung kalian Pak To. Nggih, Pak To kok dereng wonten Isone mriki jarak nggih. jauh kok nggih. Wis gak apa-apa sing penting Pak apa-apa. To engko ya kirim-kirim ngono ya. Sing tak arep-arep ya bang siji Iya kuwi. no, ado-ado kok kono kok. Nggo tuku bensin. Ayo dilanjut ya permintaannya niki yang Nggih. mana dulu ya. Aku kok bingung aku sing ngendi-ngendi Mbak Indah kono nyanyi yo milih yo Mbak Indah. Apa iku sik? Apa? Nah, Sembarang. kasunyatan saking Sambong nggih. Oh iya, Ah. wis tuan rumah masalah gampang mengko Gampang kok ben ambek rene ben ambek nyangoni Pak To kok. Oh ngono, dadi kowe membujuk Pak To ben Iya dong. datang ke sini ngono. Oke lah kalau begitu, wonten kasunyatan Mas Ya, Ari. Mbak Men. Mbak Julita ya. Iki ndak abane apa ngono cah. Mlebuki uang. Ora gampang nampa lelakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni. Nampa
Oke Mbak Men ya, sampun ya. Ada apa nih tadi? Sunyatan nggih? Kasunyatan. Lah iya sunyatan. Kane sing cetha Jawa mbok Try mikir Oh, iki aku mikir. menika sunyatan nggih sampun nggih. Nggih. Bikin langsung dulur sambung-sambung Sambung rembang. rembang. Dek siang hadir loh walaupun Nggih. jauh puang. jauh banget. Jenenge wis keuangan Keuangan nih. gak iso diempet ya. Heeh, adalah ditempuh Mbak Indah nggih. Iya. Ayo dilanjut nggih saking tuan rumah Nggih tadi wonten tebaknya ada anak lanang. anak lanang ya. Spesial buat Dek Rafasya. Iya, iki Dek Rafasya sing anak lanang sing mbari-mbari Iya dhewe iki. dong. Sing wis dibar di Takli mau. sing disunat ilang sengkolone Nggih. sayang. Garek slamete pintere. Amin. Monggo Mas. Monggo. Anak lanang bayiin nyanyi ya. Adikmu Rafasya dikudang dong. Ayo deh. Iya, Bu. Pemuda-pemuda kembang ini mana suaranya ya? Kok ayam tentrem damai sejahtera? Biyen omahku gede, rojo yen udan gledek, bapak kerja yo mung ana proyek. Biyen durung kramika, arep turu ajeng panginan. Saben dina iso mangan. Saiki aku wis gede, iso golek duit dhewe. Nadyan biyen Iki Pak Tondo. nyusake Pak Matur nuwun nggih, Pak, nggih. aturane saiki aku wis kerja. Senajan urip kuretoso, ikhlas sepi kanggo keluarga. Monggo Pak Ton. Matur suwun Pak Ton. Jawer. Kowe kuwi anak lanang kerjamu mung turut mbayan yo iso Pak ibu rekasane ngawat aku nganti gedhe yen kadang luputku kula nyuwun pangestu sawer-sawer makasih Pak Ton iki sapa iki Iku Pak Ti deh. Pak Ti Yo goyangnya semangat dong. Zomblang DLM. Yo yo. Yen durung kramika arep turu adem kangenan penting saben dina iso mangan Ayo kawasan yo. saiki aku wis gede iso golek duit dhewe nadyan biyen iso Wes lah, nyusake Pak ibuke ngapurane saiki aku wis kerja senajan urip kuretoso ikhlas sepi kanggo keluarga adiknya Pak To ini Oh yeah. Wes.
undur Pak Toy tetep Pak To, adike Pak To, sedereke Pak To nyawer kabeh ro. Kandhane kok kita itu harus menarik perhatian dari Pak Iya To. dong. Iku mau lagune kok nyuwun lagune engko ae ben Engko diselak sik ae ya. perhatiannya Pak To tertuju kepada kita Nggih. ya. Alhamdulillah disangani Pak To juga sekeluarga. Alhamdulillah. Ini spesial dari konco-konco yang ada di pelayaran. Nggih. Kerabatnya saudara-saudaranya Pak To semuanya nggih. Pokoknya matur suwun, muga-muga gantinya luwih kuat. Amin. Tumpuk undung nggih. Nggih. Pokoknya nyamper le Dek Wayu Manggol lagi ora kok saya entek rezekine. Mboten. Pokoknya saya. Saya tambah. Iya entek barang deh. Soalnya yo kalong iku mang. Iya, lho, Dik. kalong waki lho. Nanging kuwatir mesti gentinya dari berbagai arah iki Nggih banyak dong, sekali. Ayo amin. dilanjut nggih wonten Dawai Asmara Mas Hari nggih. Mantap, Niki sungan Ci. dari dulur-dulur yang ada di Seren, Rembang. nggih, Rembang. Seren. Wes karek pirang dina menghitung hari kita itu juga melompat ke arah Ke Rembang. arah kok, nggih. Rembang, betul sekali. Pancen iki jauhnya jaraknya ki rada jauh ndak Jauh jadi banget. penghalang. Wes ndak apa-apa kan mirsanya saged lewat streaming Iya. RHS juga Eko Wayu. Pokoknya RHS Eko Wayu engko sing ngalamun sing ngantuk shooting terus lah gak Heeh, masalah. ketokno lah gak Iya, apa-apa iya, ben oke. dideleng. Iki kawasan ora gelem joget. Kawasan lho ya iki hati-hati lho, kudu full senyum iki. Lah iya, untungnya nek iso diketokne terus ya. Oh. Dawai Asmara. Aku gigit nih. Wah. Ayo, Pras. Senyum ya. Yang audio.
susulan saking Anjir. Mbak Edi Rafasya mintanya ada serigala berbulu domba. Domba. Lah, lagunya Lawas Pol nanti dikasih tetep nggih. Nggih. Angin ngatur saking nyidati deh. Nggih nyidati wonten kalah Kalau weton weton dulu nggih Mas nggih Mas. Pato nggih. Oke lah kalau begitu pokoknya urut nggih sesuai Nggih. urutan. Yang minta harap bersabar. Sabar Mas. Mbak Mogol. Mbak monggo kondisikan Mbah. Ojo nganti ngejak kancane Mbak. Aja no. Mangga. Yuk. Mbak Mei. Mei. Dalam. Haya, noni noni noni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hey, waalaikumsalam. Mbak Mogol. Mas kadung sayang. Yidati. Kadung berjuang. Ati wis nyaman. Resiko kepojokan. Satuanku telu. Satuanmu wolu. Jare wong tuamu diitung dak ketemu. Apa sanggane wong tuwa kamarengke kok ngene nasib sing tarasake. Asik. Mbak Mogol kondisikan. Opo awak dhewe biyen keuntung yen akhire ati iki sing diromo. Tapi kuwi ora sing tak jawab. Monggo, Pato. Jare wong tuamu wetone ora Mei. kethu.
strateginya Semrul DKK iku aku seru saiki. Piye, Ro? Pokoke anggere ngene-ngene lagunya pokoke gurine ya ibu. Dibayi ngono ya pokoke. Ngono ya cocok. Anak blas adem ayem ya wis. Langsung set. Aku saiki sapa strategi. Iya, pasti sudah saiki ya. Iya ya pokoke wis tak anggap saudaraku kabeh ngono ya. Saudara-saudaraku. Kompak tenan sih. Alah kok malah serat penjajah. Mas. Ya Allah, iki mau Pak To, Ibu, Mbah Uti, Nggih, adik-adik, bareng-bareng mbak-mbak, saweran, matur mugi-mugi suwun. berkah nggih, matur suwun. Pokoke ayo lanjut permintaane. Nggih. Sing endi sik sayang? Nganu nggih, serigala sik ya. Oh iya, wow. Saking mbae nggih, mbae adik Rafasya, serigala berbulu domba. Serigala iku sing galapan dengan manusia iku. Tuturun, tuturun. Sing endi, sing endi, sing endi? Sing endi? Buka nganu sik, buka lirik sik. HP-ne sapa? Apaan sih? Apa sih? Aku gak eling ah. Iku mesti kewan lanang kok. Iya lah wong nyokote ning gulu. Iya, guluku nek dicokot iki Bang piye mesti kewan lanang. Heeh. HP-ne sapa? Turu kabeh. Iku lho nyilah wanto pleci iku lho dek ya kena. Ya. Bariki engko diaturi lagu. Serigala berbulu domba, Pak. Aku Iya ndak apa-apa, sabar Pun. sabar. Harap bersabar dulu nggih, yang minta nggih. Iki karena lagunya kependem jeru banget sayang. Ketindihan Oke. karo lagu-lagu yang terbaru iki apa iya. bareng. Aku wis ngerti strategi mate. Ayo ndagake. Wah enggak? Wes lah kok iso. Penyanyi goep iki. Aku tak umet-umet nang kene. Hey. Aku serahkan padamu wahai kekasih. Banyak sudah yang ku korbankan untukmu wahai kekasih. Setelah kau dapatkan semua dariku, dengan begitu mudahnya aku kau campakkan. Begitu manis rayuanmu, begitu mesra katamu. Sebenarnya aku percaya tanpa merasa curiga. Kau tutupi sifatmu dengan warna madu. Rupanya engkau serigala yang berbulu domba. Ya, spesial bau tinggi. Ayo. Hey ho. Tertawa, puas engkau tertawa, dan bangga setelah memperdaya. Tetapi ada yang kau lupakan, hukuman dan keadilan Tuhan. Tiada dosa tanpa dosa. Ayo. Sebelum aku memaafkan, sebelum kau kurelakan, kemana langkahmu berjalan, pasti dalam ketakutan.
kondisi kan ada ayang-ayang dulu nanti bonusnya nagih janji sama Tombo Ati. Betul Wes, sekali. Separuh-separuh ramah salah sebenarnya Nah, diaturi semuanya nggih. Nggih. Kanggo Tombo kangennya masyarakat Kembang dan sekitarnya. Betul. Ya, Monggo semoga. Mas. Ayang, Pak jare anyang-anyangan niku Pak, Mbak lagunya iku juga. penyakit iku, Pak. Nyuwun lagu anyang-anyangan. Pak. Wasih. Hey. Bekenasane ati kanandai seniken liyan hanyawa aku kowe buka tresna. Mas. Dalam duit. Pak Jalo ojo seleka tresnan panjene tresno kuwi akeh pacoba. Alambut. Mikir nalah gowo sesuk. Ayo. Hey ho hey. Hey ho hey. Hey ho hey.
Supir. Pak telolet apa? Telolet sedih Pak apa? Siti ae Pak. Siti, Aku gak Pak. iso turun kok cepet. Yo, Ih, nakal Pak Supir iki yo gak. Sama nggih ayang-ayang nggih. Ayo Mas Mm-mm. bonus terakhir nggih nagih janji to Mbak Ati. Ya, yuk. Mbak Men, Mentek nggih permintaannya jalukane. dari topi mangkok. Semangga. Ora ana tolete, Mbak nggih Bu nggih ora ana. Iku keterae gak diisi telolet e. Ya tit ngono tok menawa. Monggo. Ya kayak pitem ndek mben manggo sekolah ngene kuwi lho. Pite sanum yuk. Nagih janji. Nagih janji. Strategimu iki lho tokno. Oh enggak. Lah nggih, Pak, malah ngene iku ya. Dinggo gene kok iso. Polame kaya wel. Wey. Kowe dhewe kaya Iya. Ser. Eh. Eh. Solo. Wes wes. Hey. Ha ha. Wayo. Kiriman Ayo rikala urip. asik. Hey. Jatuh saat kopi ratati angan. Senadyan setino mung mangan sepisan. Ati seneng aku ni Ah, hey. Hey. Wah, iki aja. Ha. Hey. Hey. Ha. Ha ha ha. Ha ha ha. Ayo goyang, ayo goyang. Hey. Ayo dan ora kemennya deh. Iya iya iya. Ha ha ha. Ha ha ha. Wey. Hey. Makasih Mas, wonten. Dayaku saiki tak kesing dadi janjimu lali aku ojo lali Iya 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 iya. Hey hey ha ha. Hey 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 ha. Waduh. Sidi ela ya. Hatiku tambah nelongso ning atiku yo saya mbok siyo siyo. Matur suwun topi mangkok. Terima kasih Mas Wako. Iya Mbak Jelita. Apa Mbak Ro? Disapa-sapa dong. Papa tembakannya apa? Yang dari dunia maya. Hey. Ha. Hey. Ha. Mulai sikile sikile. Suwe anggon aku nasib ono kuto tinggal anak bojo lan urip ning desa tansah loro-loro pancen saiki Sapa iki? wis mukti ojo mbok anggap aku wis lali jeneng ati mung tansah ono sliramu Aduh duh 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 duh. Aduh duh. luwe tadi sepatrone Ayo Mas Aris sedikit lagi Mas Aris. Yo. pancen wis ora disepatrone atiku Ikut. yang durung bisa ketemu Kimochi, kimochi.
Oke, sayangku sama nggih permintaannya nggih. Nggih. Nuruti dulur-dulur yang dari Ngagel Dukun Seti nggih. Saudaraku ya. Saudara, Tombo hati Mas Ari saudara. separuh saja ndak masalah Mas Nggih. Ari. Ya. Rakita sebut di Solawati kersane Tombo udane. hati. Udane iki ora nyerakno awak dhewe. Udalah nek ketoprak wis ngaleh. Nggih, no. Nek kajete Pak Amin, Tos sama amin. Rambong. Ya, Nggih. nyuwun pamit Pak Tos sak keluarga nggih Mbak Nggih, Indah nggih. Pak. Mugi-mugi tansah pinanan selamat sak keluarga sak bibare nimbali wayu manggala Amin, ya Allah. Walah malimpah Luwah nggih, Pak. Ngantos sing ngrengani sembah nuwun bapak-bapak sedaya nggih. Pokoke tunggoni sampai ketoprak bar pokoke. Oh, harus no Mbak Arum. Ben ngerti piye to kebiare Wahyu Manggala iki. Kenalan karo ketoprak bagian kene bagian wetan ya. Dik. Wetan. Kidul ya. Kidul. Lor. Ndi. Alam mbah. Ayo ya selawatan yo, selawatan yo. Mbak Atun. Ayo Mbak Atun belum menyanyi loh kamu. Ayo do selawatan. Kersane adem ayem atimu kabeh ya, Nduk. Hei, Bayus. Lho kowe tek kemangi terus karo aku lah. Aku ape dipanah ya. Piye? Antem aku kowe. Biasanya senengane sing lincip-lincip lho ya. Iya sih. hei. Iki selawatan goyange dicotot to, Nduk. Goyange sing sopan, Nduk. Awas goyange, Nduk. Kowe ya kowe terus. Goyange to, Nduk. Sing kalem, Nduk. Sing kalem, Nduk. Piye coba piye? Kalem iki lho. Dari pokoknya nyontoh deh kok. Aku meneng ae kok. Kasih tenangin ya kula sak kanca salibur. Mbok dene wonten klentak-klen nyuwun nangin ya kula matur nyuwun pangapunten ingkang kathah. Palenggane tetes sing rapi. Monggo Gusti Putri Anjas Ayu Sulistiani Warena. Jenengan Ndara. Menika sam
Wis kewajiban kula lan para abdi kok, Ndara. Terus pundi? Mboten wonten ing lirwa, Ndara. Ndara matene. Lho. Dirasani kok kos nggih, Ndara nggih. Monggo, Ndara. Kula Ndara. Nggih nggih sak dawuh. Ayo Ndara. Jas. Kahanan oleh dalam tempat yang saksi tak tinggal ape suwaning Praja Majapahit kepiye Jas? Syukur yang pancen kaya ngene. Jalaran ini ya Jas. Mergo Majapahit lagi wae ana perang. Ora liya Adipati nak judo. Malah Kaporo Adipati Ronggolawi gugur ning panjane Naga. Kedaya pengamuke menak judo ngersakake dene Dyah Ayu Subasiti dadi gandane. Lha yen pancen Gas ana mata pita saka ing blambangan mogo ing dalem kepastian tinggal dicekel ya Gas. Kula ingkang sowan. Kudu pawongan Majapahit kowe, rupamu bagus. Ije kan laku. Sopo? Yas. Ngerti apa ora ngono maneh? Jajal takonono. Karepe apa? Yen wis ngerti kabeh, nek ora mau perlu sing kanggo aku. Kula pun Dermarumplan. Kula Dermarumplan. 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 Kusmaning Ayu Anjasmara. Yas. Kula badhe patu damelan Kusmaning Ayu. Rapopo dino Yas. Leres. Yas. Apa saestu Anjas Kusmaning moro. Ayu? Yas. Anjas moro. Yas. Matur suwun sanget. Yas. Takon suwene karo raja. Sopo jenenge? Damarulas. Kita sapa endi mau? Karepe apa? Gawe ya. Tunggu tak takonan bener apa ora? Jenengmu bener Damarulas. Leres Wisnupati. Bocah saka ngendi? Saking dusun Palombo. Anake sapa? Ibu kula paren asma Palupi. Wong tuamu lanang. Nalika semanten pepatih wonten ing Praja Majapahit. Eh, Patih Maudara pinangka Sudarma. anake Patih Maudara. Tenan. Leres. Karepmu piye? Namun badhe swita Bupati Pedamelan. Ora ana pegawean kanggo kowe lan bali kowe. Bae kowe. Kula nyuwun pamit. Kusmaning Ayu Anjasmara. Badhe tumuli wangsul wonten ing Karang Pradesh. Niki sampun cetha bilih wonten ing kepatihan wonten pedamelan kangge kula Kusmaning Ayu.
mekaten. Monggo kusumane. Nyuwun sewu sakderengipun Rama. Karepmu kepriye, Njak? Menawi saking pemangkin langkung prayogi, suwitanipun Damarwulan dipun tampi Rama. Ora ana pegawean ya. Wonten Rama, napa Kanjeng Rama menika kalih tiyang? Wonten kepatihan menika dhereng wonten prajurit ingkang jagiri gol langkung prayogi, suwitanipun Damarwulan dipun tampi dados prajurit jagiri gol Rama. Jaga regol durung ana. Ki Terus mikir. Lan Paring dawuh. bejo kowe. Sing mesti wis ora ana pegaweane ana siji jaga regol. Kowe ngerti jaga regol? Jaga regol. Menawi mekaten kula kedah jadi kawilujenganipun panjenengan. Bagus yen pancen. Nanging ana syarate Lajeng syaratipun. marang sapa wae sing arep mlebu ing dalem kepatihan kepengin ketemu karo aku yen ora nganggo tapak asma baleke. Pangandikanipun panjenengan badhe kula estokaken. Tidak takkan dapat Kusumane ayu aja semua. wis aku yo. Dewi iku mati anak patih mau durung. Mongko patih mau durung sedulur tuwa. Apa kepengin supaya dheweke dadi prajurit ana ing Majapahit ngono. Aku kok cubriya Jas. Mula tak awat-awatane tenang. Apa bener anak patih mau durung? Sing ati-ati ya Jas. Pejam menika paring dawuh kalian Kakang Damar. Sok sinten kemawon boten dipun keparengake mlebet wonten ing kepatihan. Bener. Menawi boten beto tapak asma pejine Kaya ngono